Apa to sining gara-gara primbon Jawa nate kandha menawa jamane wis tuwa. Contone akeh prawan lan rondo sing nglairake putra padha randi bapa. Lamun gedhe lamun dewasa padha wani karo wong tuwa. Dituturi salah tampa ngalor ngidul isine mung nyitak mala. Mula ora kaya sipate jalma menungsa nanging kaya sipate raja kaya mangkono ya kawastanan jumedhuling prahara gara. Ngene iki apa karo ling-lingan gunung kuwi karo ngrokok ra ning weruh jeneng. Gara-gara kalebu jamane wal sangka wiradat manungsa padha ora wedi kualat, ora gelem padha tirakat, senengane ngumbar maksiat nguber derajat lan pangkat. Ora gelem tirakat yen tirakat sambate ora kuat karepe pengen urip murwat. Omahe tingkat mobile mengkilat yen perlu bojone papat kaya ngono kuwi ya diarani gara. Gara-gara jamane wal murah kala bendu bakal teko salah siwini jaman kang edan yen ora edan ora kaduman. Lanang wadon ngakune iman si lanang kuplukan sing wedok padha jilbaban sin cinawang kaya tobat tenan jebule mung etok-etokan kaya ngono kuwi ya gara. Gara-gara jamane murah kala bendu bakal teko salah siwine jaman gunung jugruk umap Jolodri ki tsunami Pak. Ora paham. Gunung jugruk lemah bengkah bantala rengkah angin sindung liwut iki nek angin nek cara basane Surabaya pentil muter. Ulahing dahana kang hamulat polahe titah lir kadya gabah dening teri ndi bapa ndi biyung padha bingung. Gara-gara ora bakal ana kerampungan lan mung menungsa ora gelem lungguh ana kursine dhewe. Gara-gara murah kala bendu akeh menungsa sing lali manembah marang panguasane Pangeran Jalalu. Karepe pengen urip murwat gaene mung turu tangi turu ngajak padu karepe pengen urip menak ombene bendina jus milon karo susu tangi turu ngajak padu gara-gara leh melek teko jam 3 ndelok bal-balan si main Arsenal karo MU gara bojone nesu ngampi ngemedhop kaya ukuran 8 gara wong wayang iso kaya ngene iki lho. Mboten napa-napa Pak nggih. Mung aku ora dalang, aku ya ora panen nasab dalang, isane ya sing ngene iki. Gara-gara ora bakal ana kerampungan lamun menungsa ora padha gelem lungguh ana kursine dhewe-dhewe. Sireping gara-gara nyirangi jumedhuling para parepat punakawan hangane punika. Ki Lurahe Semar Badranaya, ya Ki Lurahe Gareng, Ki Lurahe Petruk, Ki Lurahe Bawur, ya Ki Lurahe Bagong. Arsa ngaos wida suci Al-Qur'an Karim sami leledha ing pelataran Masjid Ar-Rahmat Karang Kadempel mangkono to jumedheling para panempat punakawan sinarengi hamunnya gongso kang munyo angrangin candrane terus gendenge ilir-ilir. Alhamdulillahi jaming ngamila wal khairu wasaru bimasaiatillah sayyidana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qul aidun wa ita'atanna rabbukum la in sakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid.
wa qul aidun a'udzu billahi samii'il 'aliim minas syaitonir rajiim bismillahirrahmanirrahim wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja al-ayhama ba'du. Santul Fadil takdim kula wonten ngasanin para kiai, para alim ulama, para masyayikh, para habaib, para tabiin, tabiin kang tuhu kawula dhereki sedaya rahmautu hasanipun, sabda tamanipun, kursi tajipun sarta fatwa-fatwanipun. Takdim kula wonten ngarsanipun para pepunden, para bini sepuh haji sepuh ingkang nganggo mastuti ingkang pono ing pamawas mewah lebya ing pitutur haji, para pangemban pangembaning praja satriyane negari minangka pandang pandunge kalodasih, lan para sarjana sujane budi ingkang hambek berbudi dharma, bil khusus panjenenganipun pepunden kula Ki Mbau Reksa Desa Pandak ingkang sampun kepareng rawuh, panjenenganipun Ki Mbah Lurah Prabu Anom Sirna leres nggih pakai Prabu Anom. Piyantun ingkang pundi Mbah Lurah? Wah, kadek kok beda, biasanya lurah karo rakyatnya rada mencorong dhewe. Panjenenganipun Simbah Demang kang mban pusarane ngade wonten lalatan Pandak ingkang sampun kepareng rawuh wonten ika majelis, hadir di tengah-tengah Bapak Ibu sekalian. Ugi panjenenganipun Al Mulkarom selaku Imam Masjid Ar-Rahmah, panjenenganipun Simbah Yai Nyamiran ugi sampun kepareng rawuh wonten nika majelis, boten kanthi lumpen segenap Bapak Ibu Prokopimcam Kecamatan Balong, panjenenganipun Simbah Camat utawi ingkang mewakili. Mbah Camat rawuh napa mboten? Panjenenganipun Bapak Kapolsek ugi Pandan Rambil ingkang sampun kepareng rawuh utawi ingkang mewakili, ugi insyaallah sampun berkenan hadir di tengah-tengah kita semua. Bapak Ibu sekalian, tidak lupa yang saya banggakan Jamiatus Sholawat Kanjeng Sunan, yang saya pegeli leh kula pegeli niku sire kula ajeng kula orbit ning teng Kabupaten Magetan, jelalah kok ya ditolak mbarengi. Yo lah nggih sir kula karep kula niku nek kula orbikan teng luar kota ning kersane benderane ndang dhuwur ben kaya putra wali terus go nasional ngoten. Malah iki jelalah Pak Bandi ngendikane nggih mboten saged nek iki ngoten niku. Pikiran kula niku insyaallah mengke kula tujuan kula niku ngangkat derajate Jamiah Sholawat niku supados wonten hiburan tandingan kagem kita sedaya Bapak Ibu sekalian. Kita menunjukkan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin. Jadi carane wong Islam iki paling efektif hanyalah secara agama niku lewat seni dan budaya. Bapak Ibu sekalian, saben-saben pepanggihan semoga awalan boten wonten atur ingkang langkung prayogi lan wicaksana kejawi namung sareng-sareng langkung rumiyin kula dherekaken tansah manjataken puji astuwiti puja astawa kunjuk syukur wonten ngarsanipun Pangeran Jawa Jalah Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng marengaken nikmatipun dumateng kula dalah andika sami, khususipun nikmat kesehatan, nikmat kawilujengan, nikmat iman sarta Islam saengga wonten saat detik ratri menika kita sedaya tasih pineren kasugengan panjang umur saged silaturahim sesarengan wonten menika halaman Masjid Ar-Rahman bilih kita sedaya tansah ginanjar sehat wal afiat mboten wonten aral satunggal punapa amin Allahumma. Salajengipun sholawatullahi wassalamuhu mugi tetap kalimpano dumateng junjungan uswatun kasanah kita mustikani jagat kusumaning munat soralen ngalam panjenenganipun baginda Rasulullah Muhammad ing pangajab kula dalah menyang sami monggo sareng-sareng ngaturaken gunge panuwun dumateng beliaunya awit kita sedaya sampun diberi bimbingan lantaran Quran lan hadis sehingga kita sedaya saged ambedakaken tumindak ingkang hak utawi ingkang batil tartamtu kemawon kula dalah menyang sami namung mawantu mantu mugia saged kadagu dados umatipun saha kuawihan nampi syafaatipun miyaumina hada ila yaumal qiyamah amin Allahumma
Amin Allahumma. Sing amin kula dongakne muga-muga rezekine lancar. Allahumma. Sing amin kula dongakne muga-muga sing ndek utang ndang lunas. Allahumma. Lho, mbasa didongakne sing ndek utang ndang lunas kok amin kabeh. Sok ngono. Bapak Ibu sekalian, sing amin mangsuli amin kula muga-muga sing dadi among tani panenane barokah. Bapak Ibu sekalian, inilah negara kita, negara Indonesia. Berbagai macam budaya ada di dalam negara kita, yaitu Indonesia. Maka yang datang pada malam hari ini, kita bersyukur semua perbedaan semuanya hadir di dalam majelis ini, termasuk yang memakai budaya serba berbeda ini. Eneng sing nganggo kupluk, eneng sing nganggo jas, eneng sing nganggo sarung, eneng sing nganggo celana badikan, nganggo blangkon dan lain sebagainya. Inilah adalah budaya Indonesia. Indonesia semuanya terkenal di seantero dunia. Pemberangkatan haji paling terbesar sedunia juga Indonesia. Kawasan paling luas Gemah Ripah Loh Jinawe, paling kaya raya hasil sumber daya alamnya juga Indonesia. Semuanya dari Indonesia. Termasuk koruptor paling banyak yo genggek paling akeh yo komplit dong nggih. Salajengipun Bapak Ibu sekalian, wonten kesempatan dalu menika temanipun menapa nika? Mbok alah kula ngantos mboten dereng saged maos niku Pak. Bapak Ibu sekalian, sepindah malih lepat nyuwun pangapunten niki kala wau jatosipun kula jam 6.10 menit sampun dugi lokasi menurut pemahaman kula. Ternyata kula nyuwun Sherlock keng Pak napa Pak Bandi niku, Sherlock sesuai dengan yang saya jalani niku. Ternyata Sherlock mboten Ar-Rahman Pandak niki, jebole Masjid Ar-Rahman Ngrayungan Sawo. Ngantos kula niku jam 10 menit kula ngantos mampir tengah keringan ngopi nyantai ngoten kita wong wektune jek yahene jam unjul 10 menit pikiran kula ngoten. Lah dugi mriku jebule Masjid Ar-Rahman Ngrayungan Sawo niku kok ora ning wong belas. Ya Allah iki piye? Lah ternyata terus kula dibel kalih panitia niku mau ngendikane Pak Bandi niku nembe main sholawatan. Lajeng kula nyuwun Sherlock meleh. Lah di Sherlock niku nggih mboten kena dibuka meleh, ternyata lek Sherlock niku tombol teng atase. Kula kan mendhet sing ngandhape akhire saged dugi mriki niki. Gek pikiran kula Pandak kula kampun ping Pusawasung teng mriki to. Lah sopir kula yo ngeyel mung masalahe pekarane yo manut Sherlock niku wau. Gek Sherlock keng Pak Bandi nggih seperti itu. Sherlock kula kali sopir kula sami. Dadosipun niku nuwun sewu kula niku mboten korban map. Tapi korban ini termasuk digawe-gawe panitia Pandak iki. Lah iya, kowe iki kok gawe-gawe kiai lah ketuman kowe iki. Pak Bandi omong Senin ana si angel-angel. Pundi? Walah kuwi to bocahe. Mboten napa-napa Bapak Ibu sekalian. Kula niku kiai ingkang paling fleksibel. Kula niku paling saged metik kahanan. Saged maca situasi kondisi lan saged nampi kahanan apa mawon ingkang diberikan Allah nika pasti yang terbaik kagem kita. Niku adalah pun manusiawi niku menusa kanggonane lali lan luput, mulane mboten perlu kalau ada kesalahan itu jangan dicari siapa yang salah, tapi carilah apa yang salah. Setelah ketahuan kita tinggal bersama-sama mencari solusinya. Mungkin nek golek isi salah ngundiri salah orang yang kerampungan malah orang ngampungi masalah nanging malah menambah masalah. Ngeten iki kabeh wis kabeh tinakdir saking pangeran. Ngoten niku wis kantun nampa mawon.
Dan cara kula nasar iki teko sawu bareng ya wis kabeh tinakdir saking pangeran. Niki mau sir kula teko watake iki terus kadung wektune entek kok nendang wis bar aku ngono. Alhamdulillah ternyata Bapak Ibu sekalian nembe kepareng sami rawuh wonten ing majelis. Bapak Ibu sekalian saking para jamaah ingkang minulya, temanipun wonten dalu menika sepindah menika ngawontenaken tasakuran. Tasakuran nggihipun napa dimbangun sanggar pamujan, tempat ibadah kagem kula dalah panjenengan sami wiwit detik menika saat menika sumangga sareng-sareng sak menika sanggar pamujan menika kagungane tiyang Islam sak jagat raya. Dadose wajibe kula dalah panjenengan sami menika namung makmuraken ugi nglestarekaken kanthi amalan-amalan ingkang istiqomah sak lebetipun sanggar pamujan utawi tempat ibadah kala wau. Bapak Ibu sekalian, ngendikane saking panjenengan Mbah Yai Nyamiran sejatosipun pun dangu Pak Yai niki agen badhe ngawontenaken tasakuran ngresmekne masjid niki ning keranten danane urung eneng. Terus akhirnya terpaksa nembe saat menika saged kasembadan. Alhamdulillah. Niki wau kula enten sing kesupen YouTuber kula sakmono mbane ora ning tak hormat belas nggih. Nun sewu Mas nggih, sedaya YouTuber dukungan saya yang sudah berkenan hadir setiap saat pengajian dimanapun selalu mengupload saya, sehingga saya menjadi maune wong goblok malih rodok pinter, maune wong ndek malih dhuwur derajatku. Ternyata aku ya ora nate nekokne royaltimu piro, aku njaluk berapa persen, saya tidak mau. Jalaran apa? Kula niku mboten purun nek diwastani kiai sing serakah terus kiai kedonyan, kiai pikiran namung materi niku saya tidak mau, Pak. Saya pasti akan kecewa. Sepenting ayo takjak siar bareng, nek oleh rezeki wis ditata karo Gusti Allah. Nek titik-titik ukurane mung opah, duit, bayar, materi dan materi, kita pasti akan salah niat. Sehingga salah niat itu akan rugi celaka, bahkan tidak hanya rugi di dunia, bahkan rugi dunia sampai akhirat. Naudzubillah min dalik. Si penting masalah materi niku dirembuk kaya ngopo, ijik luweh sugih Gusti, kurang ngopo nikmati pangeran. Diparingi kaya ngeten iki wis saben detik, saben saat, saben wektu mboten wonten kendhat-kendhate niki namung nikmate pangeran si dirasakne kula lan yang sedaya. Soale wong napa diparingi nikmat kesehatan niku segala-galanya. Wong niku Pak nek sehat niku mangan ya seger, turu ya angkler, dijak ngangkat junjung apa wae ya kuat, mripate nyawang apa wae ya cetha, kupinge ngrungokne apa wae ya cetha, irunge ngambu apa wae iso bedakne, dijak playon pirang-pirang kilo ya jek kuat. Nggih napa mboten? Kurang napa nikmate pangeran. Namung niku lah saka kanae nikmat niku ngantos kula jenengan niki lali mensyukurinya. Mongko wong sing lali syukur nikmat sing cilik bakal lali syukur marang nikmat sing gede. Lah malam dalu niki kalebu acara tasakuran. Tasakuran ini kalebu golongane wong-wong syukur niku syarate nek memenuhi telu-telune ngatunggal. Sepisan syukur marang lantarane, ping pindho syukur marang wong tuane, ping telu syukur marang Gusti Allah. Dadi urung kalebu golongane wong syukur nek telu kuwi ora dilakoni kabeh. Lah dinten menika ketawi setengah betul-betul sampun terjadi tasakuran saking pihak panitia pengajian dalu menika. Mugi-mugi barokah lil ummah, Allahumma. Salajengipun Bapak Ibu sekalian, niki mengke ngaji kula ngagem seni napa namung tausiah mawon? Ngagem seni nggih. Berbagai macam seni kita padukan ngoten nggih. Sing gambeli wis tanggap langsung tintingan. Sik kowe senene iki temane sik dicandak sik cara gonge ben kecekel. Terus tema ingkang kalih niku kan nembe mawon kita sedaya selaku umat Islam serempak hampir semua menjalankan nggih menika memperingati bulan Zulhijjah datangnya hari raya Idul Adha.
idul iku maknane kembali, atka iku berkorban. Wong korban niku dianjurake kudu eneng sidi beleh. Jadi si penting pas korban niku nggih kudu ada yang disembelih. Bapak Ibu sekalian, enter iki korbane sapine pinten, Pak? Setunggal nggih. Mendone kathah. Nah, niki hukume tiyang korban niku jane mboten angel, Pak. Niku hukume korban niku adalah sunah muakkad. Muakkadah maksudnya sunah sing sangat dianjurkan. Ning niku tidak wajib. Upama sampean iso kurban ya oleh ganjaran, ning nek ora iso kurban ya ora nanggung dosane. Nanging iki krana sunah sing akad. Lah kurban niku sing dibagikan kurbane niku iwak sing ijik entah, nek akikah niku sing dibagikan yang fakir miskin lan kaum duafa niku iwak simpun mateng, simpun masak kantun sudah disajikan. Lajeng perkara kurban niki kalian akikah benten, Pak. Kadang enen sebuah pertanyaan, nek urung akikah jari ora kena kurban. Terus eneng si diwalik jari nek kurban ora kenek, ora ditampa karo pangeran nek urung awake dhewe akikah. Lah niki kan bingung nih to nggih. Lah sakniki perkara akikah niku hukume dos pundi? Akikah hukume ya sunah nek malah sing luwih enteng ketimbang kurban. Lah niku nek akikah niku kan acara pribadi. Nek kurban niku setiap orang. Dadose nek saged setiap tahun, nek mboten saged ya pendak berapa tahun sak mampune lamun kuwasa kuwi nek mampu. Dadose nek mboten mampu ora kurban ora masalah, ketimbang kuwi kurban mbok rewangi golek utangan ngoyo-ngoyo mbok arisan kono kene kreditan ning anak bojomu malah padha keluwen nafkahe malah kurang. Niki malah ninggalake si fardu ain, niki malah nanggung dosane. Lah syarate nek kurban niku sing apik dikorban niku dipasrahne yang panitia korban. Nek panitia korban niku senes amil, nek amil niku kan kaitane kali zakat fitrah to nggih. Niku naminipun panitia korban. Niku nek pun dipasrahne dungane nggih enten jenengan mesti pun saged sedaya. Lajeng napa niku korban niku tidak dianjurkan. Misale kados hasilne kadang kan nonton sing beleh niku njaluk ndase, njaluk kulite, njaluk kikile, kan kadang permintaan wong seorang penyembelih kan seperti itu. Ning nek carane Magetan krana niku asring kula ditimbali saking MUI Kabupaten Magetan termasuk enek napa niku sertifikat julehah niku juru sembelih halal. Dadose setiap jagal-jagal setiap masjid dan musola niku nek enten Magetan harus mempunyai sertifikat yang halal dan yang jelas secara syariah. Dadi ngono kuwi mboten diragukan. Niku mengke sembelih sapa? Kadang jenengan nek selamatan wong nyewu napa wong dihajatan napa wong akikohan. Niku syarate kudu sing nyembelih niku kudu wong sing halal. Betul-betul wong sing Islam secara kafah. Mungkin nek sing nyembelih niku misale mboten nindakne salat, terus wonge akhlake ora apik, dungane ora bener, ateges leh nyembelih niku mboten kok diparingi daging sing halal, tapi sampean diparingi bangke utawi batang. Tur carane nyembelih niku mboten asal-asalan. Kathah terjadi di mana-mana pas bar kurban ngeten eneng si sapi ngamuk, eneng si sapi nyelentak sing nyembelih, eneng sing jegur kali, eneng sing gudake omah, gudake sepeda motor rak ngoten to nggih. Masalah iku tata carane sangka kathahe wong sing ngrubung, akhire kudune dianjurkan kewan nih jangan ditakut-takuti, aja didendeni, nek perlu matanya ditutup, dijauhkan dari tempat penyembelihan karena itu akan menjadi depresi utawi istilah trauma nek cara menungsone ngoten niku. Aturane ngoten niku. Lah carane mbleh niku rena-rena. Sing halal niku sing penting enen wacan kalimat thayyibah sesuai dawuh Kanjeng Nabi. Sing apik kurban niku nek saged kudu dibeleh dhewe. Ning akeh-akehe kan mboten wantun tur ya samar nek salah niate rak ngoten to nggih. Lah niku cukup dipasrahake nyang panitia
napa niku penyembelihan sing penerima kurban niku wau. Carane leh mbleh iki misale sekali sembelih aja diekek-ekek, pas sembelih ser terus pangkot diangkat niku berarti pun batang. Sekali tekan ser peso tidak pernah jangan sampai diangkat dari lehernya. Syaratnya getih kudu muncrat. Terus niku syaratnya banyak sekali, mungkin nek kula terangne iki terus malih aku iki dadi juru julekah. Nggih ta juru sembelih halal niku. Wong iki temane udu niku. Si penting hati-hati dungane kudu bener ngoten mawon nggih. Nah, pangote nek oleh ya aja pangot cikethul, pangot cilandhep. Kadang pangote sosok ya gayan pandai sing pojaran pandai sing apik tenan. Dadi sekali share mboten menyiksa kewan, niku kewan aja ngampe didendeni. Lah niku nek sampean pengen napa nelukake kewan niku kudu eneng didungani kanggo napa niku kanggo dungane Nabi Sulaiman ketika nendukake jin-jin setan karo para kewan-kewan niku, sehingga kabeh kewan galak segalak-galak pun asak galak-galak apapun iso ditundukne karo Nabi Sulaiman. Nah niku ceritane Nabi Sulaiman kewan galak kaya apa kebon nek ngamuk kaya ngapa lha mbok tenaga manusa lha mbok wong 10 digeret mboten kuat ngalahni karo kebo. Jaran semonten ugi macan kurang apa galake. Kabeh galak ning krana wis dadi perjanjiane kabeh para kewan-kewan karo Nabi Sulaiman niku. Terus lantaran Kanjeng Nabi Nuh nalika kena ajabe Allah dikei banding banjir bandang niku. Kewan kabeh kon munggah sing galak-galake termasuk ula barang niku. Lah mulane ning tanah Jawa kabeh wis klebu perjanjiane Nabi Sulaiman karo Nabi Nuh ora nganti wani karo manusa senajan to bendina dibetheti jak nggaru mluku jak golek cadong kanggo dukar dan lain sebagainya tetep manut karo manusa soalé wis kalah janji. Nggih napa mboten? Niki bukti sampai sekarang. Bapak Ibu sekalian, terus nek akikah niku jenengan upami dereng akikah kurban mboten masalah. Soalnya jenengan si sepuh-sepuh niki nek sak derenge Islam dereng maju, kemungkinan si rodok sepuh-sepuh niku kadang mbok diakikahi wong tuane mbah ora kan mboten ngerti to nggih. Nah niku masalahnya napa lah akikah itu jatuh masa idahe nek wis nek wong laki-laki wong lanang nek wis wayahe akil balik iso mbedakake sikak lan sing batil, ngerti balang si elek sing apik, wis akil balik niku berarti wis gugur niat leh ngakikahi wong tuane. Lah akikah kuwi ora kenek diniati diakikahi karo mbahe, karo mbah itu mbah nang mboten kenek. Sing asli ndek niat akikah nyang anak nggih betul-betul asli wong tuane. Dadi jenengan nek arep ngakikahi putune tuku dos le akikah ana putuku. Si niat ki leh ngikrone leh ngujubne seneh mbah niku tetep asli wong tuane. Lah nek niku nek ngampe umur nek iso nalika lahir umur sepasar upawa 5 dina diakikahi, nek ora iso umur 8 dina diakikahi, nek ora iso 8 dinane umur setahune ya kenek, umur 2 tahune ngampe umur kira-kira 14 nyang 15 tahun kok ora iso akikahan ya ora nanggung dosane, berarti nek bar kuwi wis gugur. Lah nek wong wedok masa idahe akikah niku nek empun nganyak menstruasi, nek wis menstruasi kuwi kok ora iso akikah awit jog cilik ngampe teko mene niku wau mboten saged akikah, berarti ya wis gugur ora nanggung dosane. Saged ditampi niki? Nah, gampang to nggih. Dadi ora usah berbelit-belit ngeten niku, syaratnya ya ngoten niku. Dadi sampeyan nek umure pun ngeten iki di atas 50 ora usah kuwatir diakikahi para wong tuaku arep kurbane kok dadak ragu-ragu ngene-ngene dan itu sebagainya. Ora usah direken kuwi wis awake dhewe wis sudah dilampaui. Soale kuwi hukume sunah sing enteng, dilakoni ya oleh ganjaran, ora dilakoni ya ora nanggung dosane. Alhamdulillah. Awake dhewe karek lek nganggep wis dianggepe aku dhewe wis diakikahi bapakku ngoten mawon beres to nggih. Nah, pun sakniki niki mau nuwun sewu Pak, kula niku kula betakne wayang. Nggih wayange arep nggo kotake ya ora iso. Terus akhirnya lah kula niku mayang enten pundi enten Sri Katon nembe kalih dinten lurahe sak perangkate nembe kalih dinten sowan melih dateng Magetan ngendikane badhe diatur rika malih ngoten. Lah kula niku kuwawang saking margine Pak, jenenge kraton kula medal Sokol niku Mbah Camat. Medal Sokol niku Masya Allah radosane ekstrim luar biasa. Lah kula mbeto alat napa wayang niku Elsa Enggal Pak, Esa keluaran baru tahun 25 niku meh ora kuat. Ya Allah, alhamdulillah yo teko nggon jenengan.
Niki mengke wayange dijogene mboten ta? Pokoke dugil-gili ngoten mawon nggih. Panah kuwi ya ora dalang pun sakniki kula ya pun kula niku mboten nggih mboten iso dalang, mbah kula ya ora dalang, mbah kula ya ora kiai, wong tuwa kula nggih senes kiai. Dadi awake dhewe nek urip mung pamer-pameran nasab, ternyata di pamar-pamere kempar-kempar ana rene bareng diteliti tenan nek mung mau pamer nasab ndaku ngendikane jare Duriyatur Rasul ternyata bareng dites DNA yo nyatane yo jauh bukan keturusan Duriyatur Rasul. Akhir kan tuas kisinan to nggih. Lah tuas kisinan. Mulane kula jenengan rasa pameran nasab. Kula niki dadi kiai iki ora kiai nasab, aku kiai nasib. Dadi awake dhewe pasrah karo pangeran wae, aku didadekne ngene iki wis kersane pangeran. Didadekne wae apa wae, kowe turunan sapa rasa mbok pamerne nganggo cangkemmu ngono lho maksudnya. Dadi olah-olahe wong nek pamer ya. Biasane Bapak Ibu sekalian, ciri-ciri setan itu bicaranya keras diulang-ulang. Wong kapan ngomongnya oke di bulan baleni nang kono kene di bulan baleni terus omongnya ya mung kuwi ya bicaranya banter pisan. Lah kuwi ciri-cirine setan. Kuwi ciri-cirine wayang Kurawa kuwi bolone akeh, soare lahir brol iki lahir bareng metu 100 cacahe, asale sawa titise Dewi Gendari, sangka prengkelane getih sing elek, mulane karane bolo kiwa bolo Kurawa dijenengne dur maknane dur kuwi goro, dur sasana kuwi goro sak nggon-nggon, dur mogati kuwi goro ning ketoke ya kaya gati-gati. Ngoten iku mengandung nek. Lah gambare wayang kiwa kuwi bolone wong sing munafik. Wong munafik iki digambarake raine abang, untune nyerengeh, motone mlorok, omonge akeh, kalah menang nyaruk kuwi bala Kurawa. Leres nggih. Nah nek bala Pandhawa niku yesane pane wong laire mbur wong satriya mung 5 niku ciri-cirine setan. Ciri-cirine malaikat. Malaikat itu satu kali bicara, omongnya lirih, ranate diulang-ulang, ranate dibaleni, digambarake ciri-cirine malaikat kuwi, Pandhawa mung 5 kuwi, raine niku diwagahi rupane ireng, wajahe rupane ireng, rambutnya digelung. Ucapane iki lir kados Pendhita Rabtu. Niku ucapane mulane Pandhawa iki senajan to mung wong 5, arep dikalahne wong pirang-pirang ewu kuwi isbate tumindak singkak karo batil. Allah karo becik senajan becik embung wong 5 lah mbok dikeroyok wong ewon ora bakal kemungkin bakal menang si wong ewon niku tetep menang sing becik. Nggih napa mboten? Nah niku ya nyuplik babagan napa donya pakeliran ilmu pewayangan. Niki komplit Pak kula niku wong cempala mawon beto niku. Lha iki kok leh nuthukne nyang apa? Lah nggih Mbah Lurah iku leh nuthukne nyang apa? Bu, niki jenengan pirsa Bu, niki napa Bu? Lho kok guyu ae anu. Niki cempala. Mulane mbah-mbah dhisik nang tak cempalani kowe asinar ditutuki nganggo iki lho. Iki karan dicempalani ngoten iki. Lah iki kok lek nutukne ambe apa niku? Wah, ya apik. Sematuk lho. Lah terus gedhoke iki ngono. Lah iki sapa sih dinta wakil murep nang kene tak nggo debok. Lah iku kok aku mayang piye terus ora nganggo debok. Iki kula ngetene bilang beto, Pak. Lah nek kene wayang ora ngetene iki ya ora iso niku. Engko Pak Pandi didandani aku. Taleni kene. Monggo rasa cincin. Aja kenceng-kenceng minggu malah ngendat. Cek. Wis kaya dalang tenan.
hanulat sang guru nabi mustikaning jagat kusuma panutaning umat dirunun tindak lampahim kinarya suryaning alam ini kayak mic ini jadi ganas iki gunungnya apik diwalik napa ngeten rep sirep Tata Pitana punika Toyen Cinandra saking Mandrawa ananging punika satriya pendang panengkahe Pandhawa mijil saking kasatriyan Jodipati ananging Raden kang kekasih Raden Werkudara satriya pinunjul pilih tanding sekti mandraguna pinercaya ming sekaring para kawula yen Cinandra saking gedhening pertapa mulane ora mokal yen Raden Werkudara dadi satriya sekti mandraguna bebasan sekti tanpa aji sugih tanpa bondo menang tanpa ngasorake ngluruk tanpa bala kalah bondo menang donga kalah derajat menang tirakat nek kalah kabeh mondok neh pauto punika tawarane Yen Cindrana saking Mandrawa ananging Raden Werkudara arsa macek aji Pancandriya jangga manungkulan mustaka mekek babakan hawa sanga mandeng pucuking grana suku ngedruk bantala arsa uncat birat Sukerta ing jagat raya candrane delang sampean kene kena tanggo kecrek terus yo kaya wayang tenan dalang orang nggo kecrek iki telat kendangmu
sigra cantut tembat matang ngraposo mungsuh kantaran bau sayekti sirna madyaning palukun prateng wisma prateng lampis swara apa kuwi rep sidhem pernanem perbawande ing tengahing Radi Candra Sumiwi kawis cinalsun naring rembulan kang nedeng dadari saya ngembuhi eseme ratuning dalu mangkono to ngancing temahing rawi kawis tinggal jemegluk himo himantoko saking ketabian lamun sinawang ginebyur warna biru moyo-moyo kang apepais kegodongan gegrumbulan kekayon jati ala jati aking sono ala sono keling tan jajarang ketanono kendate sonare surya lanmun tan kuwa nembus bantala mangkono to satemahing ngancai rati pratandha wis ngancik titiwancining gara-gara wah cocok iki ngiring aku padet terus goro-goro tipis wong gamelan kok ora iso mandeg iki nek ra Kanjeng Sunan ya ora neng. Aduh wis apik tenan iki, tenan apik Pak. Wis iki nek ora hadroh modern cap larang wis ra iso iki. Sang saya dalu rara sabya lintang kang kumedhat rasonya tengah lumprang gandaning puspita kang langyan pujane sang dwicara ambrengeng saraning madu bronto
manungsun sarining kembang goro-goro iki jam piro kok wis goro-goro wis ora sampe mikir jam Pak nggih goro-goro mikir jam iki iler tandure posumiler ta ijo royo-royo tak senggo temanten anyar oe ayo bocah angon peneno blimbing kuwi kanggo mbasuh dodo dira oe ayo Pak Bandi dira kumitir bab kae pinggir tomono dumatono kanggo mengko sore pumpung padang rembulane pumpung jembar kalangane son sora sora nah seniman sing laras nek sampean kuwi arep mateni aku tak pikir lha sampean bareng ngethuki mik naleni iki bareng naleni kok ora tanggung jawab tinggal nyanyi karo ngontak ngantuk lha penyanyi kok dadak ndelok tulisan kuwi seniman ora kondang kuwi mare ora laris kuwi lho Pak Bandi seniman ini udah fokus pandangan ke depan menguasai panggung jadi awak dia ojo ketungkelan tajuk wong seniman karo nyanyi penyanyi kok ngene ya halo dirungokne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 iki ping 300 piro nuwun sewu Kanjeng Sunan iki tanggapane pinten Pak Nenter iki saiklase ya Allah kaya ngoten kadek to Pak Bandi pas wonten magetan tak tekoni bribas lha teng ngopo to Pak Bandi lha ngeten niku lho ya kula ngeten nggih kula niku patuta niku hadroh ngen kula Kanjeng Sunan patuta niki nek mati ya nek urip ya urip wis tenang wae Pak Bandi ya pangeran ki luwih sugih selama awake digelem nangis nyang pangeran pasti akan diangkat derajatnya ning nek awake dhewe kalah sebelum perang kita muncul nek muncul ngeten-ngeten muncul tandingan Pak niki tujuan kilo siar seni agama niku siar agama tanpa ninggali budaya insyaallah agama tetap maju budaya ya tetap lestari jadi tujuannya kanggo menghilangi radikal yang akan tumbuh ini bocah saiki mau ngaji paseh saiki rata-rata warisan wong tua budaya wong Jawa dihilang nih kabeh jadi awake dhewe malah tidak mempunyai jati diri tidak menjadi diri sendiri tapi tidak mau berdiri di kaki kita sendiri awake wong Jawa ya diakoni tanah Jawa ya kaya kula niku Jawa nyel lah ngene nggih napa mboten awake dhewe wong Jawa kudu diakoni kita harus mempunyai nopo kita tidak boleh hanya menonton kita harus berperan harus mampu jadi pemeran ojo jadi penonton awake dhewe bangga dadi wong Jawa wong Jawa diakui di mana wong Jawa luar biasa wong Jawa iki bejone digawa mulane wong Jawa iki ninggali sejarah mesti bakal bubrah ninggalne petung mesti bakal bingung ninggali dina bakal tuna ninggalne adat mesti kualat nek gak percaya mang cobi saestu Pak niku
warisane mbah-mbah wong Jawa ngampe saiki mu selametan sapa siwani ngilangi ora ning siwani ya kualat tenan soalnya selamete bentuke sedekah dalile ta sedekah tu tanfaul bala sedekah kanggo tolak bala nek srek selametan kan berarti srep sedekah to nggih lha nek ora tahu selametan berarti ora pengen selamat wong selametane ora tahu mongko selametan genah pengen selamat donya akhirat nek selametan ora tahu berarti ora tahu sedekah nggih napa mboten nek ora tahu selametan kok arep selamet ki dalane kok ndi ora masuk akal to nggih lah logikane ngoten niku lah mbuh repot mbuh ora sesibuk apapun mbuh bungkah mbuh susah tuntunane mbah-mbah dhek piyen srek kon slametan tujuane nek slametan berarti oke sedekahe nggih napa mboten lah budaya niki slametan ngampe saikimu lho saikimu wong Islam dijari wong abang-abangan kuwi nek slametan ngampe dilangi si ora trima dhisik mesti wong-wong sing abangan kuwi malan nggih napa mboten agama gak patek paham Pak wong pangeran ki wis napa ora butuhne wong pinter ngilmu ora butuhne wong sing pinter ora butuhne wong bokeh bondone butuhe pangeran mung siji nalika urip ning alam donya upakaranen ulu pamutune bumi kuwi kanggo sangu urip ning alam donya kowe urip ning ndi wae difasilitasi lengkap napa rezekine pangeran kowe urip ning pinggir segara kurang apa kemurahane pangeran urip ning segara arep nandur ora iso gawe apa-apa gawe tambak yo gagal ndalah nek teko iwak teri yo ketontonan teko lemuru yo pirang-pirang teko iwak layu robot teko nggih ngoten niku kon nguripi sing urip ning pinggir segara nggih napa mboten lah urip ning pinggir gunung nggih semanten ugi arep nandur kakean isine sak bendina ngalor ngidul isine nggur petak-petuk mung kethek karo beruk karo budeng arep nandur apa-apa ora iso ning kemurahane wong gunungan nggen kula desa Karanggupita niku Pak isine mung watu tok watu ki mampek payu borongan oleh kontraktor watu sak rit mun pinten nih ning nek gak ngati-ngati adape bendune pangeran kejur-gurukan watu yo mati seketika neng pinggir segara lali syukure yo kena tsunami nggih napa mboten sing neng pinggir Bengawan semono uga arep nandur bolak-balik keblebek banyu nandur pari titik-titik kena banjir bandang ning yo dibalik itu ndalah kapan napa lagi wedi sak rit niku saka Bengawan pun pinten ya tetep ning ngajine ning nek ora ngati-ngati kuwi lek kena banjir saka Bengawan kuwi ya siap dengan segala resiko mulane selama kita berpijak di bumi Allah pasti Allah mesti akan memberi rezekinya dan kita semua ini walaupun banyak dosa yang kita jalankan tapi Allah tetap memberinya nggih napa mboten nah terus awake dhewe coba mang bayane awak dhewe turunane wong salah Bapak Ibu sekalian Kanjeng Nabi Adam ki nek gak salah ora mungkin didonen yang alam donya nggih to Mbak Lurah wis salah mung pisan perkara mangan wae kok dibujuk karo setan namung niku salah pisane kaya ngoten rekosane terus sak anak turune kaya ngeten iki rekosane lha awake dhewe tempone wis anak purune Nabi Adam nduriyahi Nabi Adam kabeh si dipangan ora mung sak jenis woh sitok-tok kadang yo pelem dipangan rambutan colongan yo dipangan kambil yo dipangan apa meneh lha kadang si rodok celutak lah eneng ora timo buah-buahan tok ora timo pelem tok ora timo rambutan tok kadang kerakal yo diombe watu yo dipangan aspal bareng yo entek kadang kon ngetor iku Mbak Dewan nggih napa mboten lah iki bukti Pak nggih napa mboten mlane weling kula niku napa Pak Mahfud kalian Bu Yuli endi lenggae pundi Bu Yuli nuwun sewu Bu nggih nah jenengan nggih karo Pak Mahfud niki selaku wakil rakyat sedaya jenengan sak Kabupaten Ponorogo jenengan besok rasa kuatir sampean kuwi gak kena bangga-bangga dulu karena ketua rombongan nyang swarga sampean mesti paling keri dhewe lah iya kuwi tanggung umat kok nanggung umat sak Kabupaten Ponorogo to memang bae lha wong ngeten-ngeten iki wis dihisap apane kuwi besok leh ngisap Bu Yuli karo Pak Mahfud ya akeh banget pertanyaane lah iya nek wong ngeten iki misale napa niku arep dihisap apane nek nalika mlarat apa derajat ra duwe bondo ra duwe ngilmu ra duwe arep dihisap apane tekoni bondomu nggo apa ora gablek derajatmu apa derajat yo RT ora dadi arep dihisap apane gek pengajian yo teko yo melu urunan yo korban barang rekane ora ketang bagian nampa wis nyang swarga nggih napa mboten mlane ra jangan menangis karena miskin wong miskin dijamin kalau Allah kon masuk pintu surga Allah dari pintu manapun bahkan tanpa hisab mulane sing dadi wong sugih wong miskin-miskin ini berbahagialah
Lah iya paling wong melarat iki paling bahagia menurut saya. Lah kuwi kiai melarat pede ku setengah mati kok. Kowe ora dadi kiai kok ora pede malah rugi niku. Aku iki kiai melarat, aku wis kiai melarat, bondo ya ora gablek, ngaji ora paseh, tak pamer apa rupa ya mung kaya ngene iki. Malah blak-blak dihapus iki wong Pak Badi. Wong kiai kok dibledok Sherlock-e. Ya. Pokoke ngaji kali kula iki kudu siap mental. Nyuwun sewu Bu Yuli nggih. Kula niku memang karakter seperti kula. Ngaji kula mboten iso halus. Ngaji kula ngasar niku anane kula ora iso halus iki jalaran kula niku dudu turunane bangsa halus. Lah nek sampean dadi wong melarat-melarat niku lho Bu niki napa mlen jenengan si urip ning Pandak kok cedak masjid cedak papan pangibadahan niki sampean dadi wong sing istimewa. Sak bendina sampean uga repot leh mu golek derajat pangkat bondo-bondo lan bondo. Sampean si penting kapan swaya salat uyuk-uyuk nyemplung nyang kene. Setiap salat gelem nyang rene nih. Sampean sak bendina gak numpuk bondo-bondo lan bondo ning numpuk ganjaran dan ganjaran. Ketoke sampean dipandang sebelah mata, pandang hina ketika hidup, tapi ingatlah bahwa kehidupan semua ini akan mengalami kehidupan setelah kematian. Sekali kita dan umur itu tidak ada yang tahu. Hari ini dengan besok nasib kita tidak tahu. Hari ini dengan besok rezeki pun tidak sama. Maka dari itu dunia itu tidak ada kata pasti. Nggih napa mboten? Mboten wonten kata pasti. Mulane sebelum kita napa niku sewaktu-waktu Allah menghendaki untuk dipanggil kepadanya, maka kita harus standby. Bapak Ibu sekalian sing baku mongko kula jenengan nek pun prei aktivitas urip niki semuanya akan ditinggalkan. Bojo sing ditresnani akan selamat jalan, anak siji cintai semua berpisah, orang tua kita semua berpisah, serawung konco sing akrab semuanya perpisahan, sawah sing ombo selamat jalan, rojo koyo pirang-pirang kandang selamat jalan, derajate pangkate ditelir renteng-renteng semua hanya tinggal cerita. Nggih napa mboten? Nah ini adalah hanya karunia. Lah kula cerita kaya ngopo babakan akhirat wong sampean urung tahu ngalami mati ya ora patek percaya. Soalnya napa? Nek ketika hidup di dunia ini akhirat itu masih cerita. Nggih napa mboten? Ning besok tapi yang nyata adalah dunia ini. Besok nek wis ning akhirat setelah mati, akhirat itu yang nyata, dunia ini tinggal cerita. Paham? Nah, alhamdulillah. Ki mau Werkudara urung ngamuk padahal iki. Waduh harus diuculi neh. Iki wayange di napa ni dijoget neh mboten wayange. Kowe tok seneng wong ngene wayang. Wis goceki ngene. Langsung ngeten mawon nggih. Layak yen tak pikir-pikir jroning makrifate batinku, wah dudu karepe dhewe. Nyawang kahanan jaman akhir iki kabeh titah padha bubrah, padha cungkrah, padha pecah belah. Sing ngalah dikerayah, sing sabar kanggo jigar. Wong sugih dikuyo-kuyo, bener salah ora pati genah. Wah, dudu karepe dhewe. Wong donya mang nyauri. Yo ngono kita. Wong donya eling padha dene elinga. Mumpung isih ana dina, saiki ngenteni apa, besok ngenteni apa. Ayo langgar masjid ndang disopo. Elinga kabeh titah menungso bakal nglakoni lunga. Sangune lunga dudu bondo lan donya nanging iman sarta kang amal kang utama. Wah, wong kerajaan elinga urip mung sak klebatan. Yen kowe pengin dadi golongane wong-wong sing iman, ayo 5 wektu aja nganti ketinggalan. Bebarengan sujud manembah maring pangeran, krana iku wis dadi kewajiban. Aja mung nuruti,
hawa nafsune lan godane rayuane setan sing ngajak marang kerusakan. Ayo bebarengan ndedonga nyamarang pangeran, muga-muga diparingi rezeki lan keselamatan. Ing mangkono bakal nemahi keselamatan ing dunya ngampi tekan akhir zaman. Allahumma sing ora amin kuwi bahaya. Iki mosok digugetne neh. Ciri kasih Werkudara ngeten iki Pak, ngomong tanah ora iso basa, ning atine resik. Jenenge Satrio Jodipati ngoten niku jenenge Werkudara. Wah. Wong Banda. Wong Banda. Yen kowe pengen urip kepenak nyang bojo karo anak aja galak-galak, yen salah aja diketak. Ning nek turu ya kudu ngajak-ajak. Urip ora kenek sesingkuran kudu sing semanak lan sing grabak maring marang kadang lan sanak. Wah, wong Banda iki jane paham ora tontone udu wayang iki. Kok malah kon jogete terus iku ditambah ya ora. Mun saiki mengko senine ilang nek gayang. Besok nek sampean terus leleh wayang menake syarate. Ngundang sak napa iku langsung gelar pakliran wayang dakwah komplit Pak. Wis sampean nek ndelok streaming kula pas ning Sri Katon kalian teng Boyolali pun kathah sing streaming. Kok sing ngundange ya coro-coro iki lho. Si tukang ngincengin, tapi ngencengi dibangga. Pangeran dawuh kul yakmal ngalasaki ladihi kondo mukamat umate kon ngamal miturut bakate dhewe-dhewe. Tukang syuting kameramen iki swargane le ngincengi wong. Mulane rasa cilik ati kula jenengan Bapak Ibu sekalian, sampeyan aja guyang-guyu Bapak Ibu sekalian. Bapak iki sampeyan nek wis rabi duwe bojo, statusmu ki ora menungso malah dadi tuyul. Nek ora percaya, lha sampeyan nek wis duwe bojo bengi mesti dikeloni disusoni awan kon golek duit. Nggih napa mboten Mbah Lurah? Iya, arep ngaku ora, asline kowe iki ora wong tuyul. Bengi niku ning tuyule iki tuyule nek temu malah kados kula niku golek duit ora temu awan tok. Bengi barang nang sandure tuyul iki. Malahan kaya ning tuyule awake dhewe nuyule golek berjuangne keluarga, nafakoi keluarga senajan to tuyul ya dijamin ahli swarga. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, saking para ingkang minulya niki nembang apa mboten? Nak ngene. Selawatan barang. Metoke modele ben ketoke variatif. Langit peteng, langit mendung ora sida. Nadane mlebu ora? Langit peteng ora sida udan, bojo meteng ora ndek tabungan, arek utang ora ndek jaminan, pikiran bingung ora karuan. Seta, aku wis ngabani sholawatan lagi bareng bersolawat ngoten nggih. Lah niki syair kula niku mangrungokne bar kuwi sholawat bersama nyus Kanjeng Sunan. Ora nyusahne tanggane nyu Kanjeng Sunan. Jaman iki jaman wis akhir, akeh wong do lali dikir, senengane kakean mikir, mundar mandir kaya wong iki jaman-jaman wis bubrah, bener salah ora pati genah,
akeh wong kokean pola direwangi lali ibadah. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wabil amin. Yang tedi menyang Sukamara nyabrang kali akeh ulane salat ngaji ndang lakonono sok yen mati ben datang jalane. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabiillah. Menyang cepu kulaan Lombok nyang mas pati kulaan bawah. Ojo ngaku dadi wong wedok yen urung bekti karo wong lanang. La ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wabil amin. Laku-laku menyang Semarang kutha gedhe akeh jajane. Aja ngaku dadi wong lanang yen urung gedhe tanggung jawabe. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullihim. Tuku penyang boyo lali tuku topi karo merdeka. Sopo gelem ngundang Pak Kiai tak dongakne munggah suwarga. Allahumma alaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullihim. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Tuku peci nyang pasar Ngerambe, tuku sulak nyang pasar Sine. Gonku ngaji ya wis rada suwe, aku wis ngelak. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wabil amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngersakne apa mung sarwa ana omben sak meja wedang jaene sing ora asbae lali. Dipun ngantuk dan dereng ya komandan Pakir Negara masa yaene ngantuk. Babinsa dan Ramil ke Kapolsek pengajian mulai dhisik yo isin tuh. Ini apa meneh anggota dewan. Walah wong kuwi wakile awake dhewe. Wong-wong sing goblok-goblok ngeten iki dhuwit besok ya dipangan gue nang ora mikir wani pengajian sak rampunge kok. Lah pejabat kalau mulai dhisik pamit dengan alasan ada hal yang tidak bisa ditinggalkan. Apalan wis ngono. Ya. Genen lagune pumpung napa Bu Yuli karo Pak Mahfud ada nih. Malah seneng aku. Langsung bertatap muka karo wakil-wakil kita malah seneng aku. Kula pun matur Bu Yuli kali Pak Mahfud. Jeneng kula kan pun matur jenengan selaku
napa kepala rombongan wong sak bis misale bis mewah sampean ora kena munggah dhisik kudu munggah keri diitung dhisik dijatase wong iki kae wis anu paijo paimen yusarni yujem kabeh wis komplit lah sampean munggah keri tapi nek keri paling ora mesti manggon ning arep diambil supir ning kelas eksekutif niku ketua rombongan ngoten niku ora kok munggah dhisik terus kabeh liyane ditinggal wah bahaya niku ngoten niku lah sampean besok anane jenengan munggah keri lah napa jenengan kula matur nek swargane keri wis wong-wong dhisik ora wargane nyang swarga dhisik wis ben wis ora apa-apa nyang rono nyang swarga dhisik ora apa-apa aku tak keri-kerienan lha sampean soalnya setelah napa diponis karo pangeran banyak pertanyaan nek pun saged lolos menjawab berbagai macam pertanyaan berbagai macam hisab itu dipertanggungjawabkan misalnya ditekoni malaikat kot mahmud dalam dadi DPR kae duitmu kondi satu pertanyaan Yuli kowe dadi DPR kae nyogok ora terus rakyatmu keleleran ora sebut bantu ora wis tekan ndi ning nek kabeh saged menjawab dengan baik sesuai dengan jabatan yang telah disandang ketika hidupnya saya yakin dia diangkat derajat oleh Allah ditempatkan surga yang paling istimewa kelas VIP Allahumma